Pun asang kok geroce Prabu Singo bareng and
nahan tepi nuhun ning arah Joko. Aja dijole, Bro. Kancane dijogo. Demi keamanan, Bro. Wei, wei, sing tenang. Wis ora usah metu, jero. Hei, untuk semua kru ditenangkan bapone. Bapone semua ya. Wes tenang kabeh.
wis tak ndekne. Lek ora iso kondusif tak ndekne. Sik sik Mas. Koncone dijogo. Los. Barne, tak mau kira kena tak barne. Hei, sing gawe heboh tak cekel. Cekelan bocah cekelan, kon ijoli. Sing di bocah cekelan. Wes bocah di cekel. Saya.
iso mandek apa ora? Wis mandek sik, wis bare-bare. Diomongi kabeh ra kene. Hei, hei, kuwi nduk dhewe lho, Mas. Aku ora kowe. Aku ora kowe lho, Mas. Piye? Lah, lah. Wis menenge. Langsung suguh, wes. Sore puji dumateng pangeran, mugi kateng mitra sam, kelisung sambi kolo, tinapi no. Inge bilahi Ecel lakno Inge penunggil Pentek Nerong kepi Sato junjeng Budaya Jawi Asli tinggalan nih sampun suwargi Gusti kula nyuwun pangayoman mata kawula sarombengan ambelet putra nyayai kewajiban rinapalipur rogateng perasawan ambelat putra kalisa ing sambi Do, pinyong, ado, pinyong.
nyuwun sepuro, nyuwun sepuro rekoso awakku iki wis narimo, wis narimo dadi lakon sawatara. Cora temanilah malamku, sampaikan tawur rinduku yang terlara. Dia yang ku cinta kini telah berdua, tak mampu diriku menahan rindu padanya. Kejora pancarkanlah sinarmu, temani keheningan malamku. Padamu kejora ku titipkan rindu untuknya yang kini jauh di mata. Ku berhayal angankan dirimu seakan hadir di sini, temaniku memelukmu. Rasa cinta ini meski kini kau tak sendiri, sisa cinta kan jadi cerita tersimpan selamanya bersama sang kejora. Kejora pancarkanlah sinarmu, temani keheningan malamku. Padamu kejora ku titipkan rindu untuknya yang jauh di mata.
Parip. Nono aku pamit, aku lunga mong bakal rubah nasib, ora usah ditangisi, moga-moga aku enggel peli. Sak tenane ramban tolo nyawangan cilik tak tinggal lunga nanging aku kudu piye eti crito urip mung kaya ngene. Wes lilakno gan kulunga kerja ing luar negeri, wes lilakno osok yang ngongkok lunga kurang usah ditangisi. Nyuwono marang Gusti lungaku mulih bisa gawa rejeki, urip sarwa kecukupan ayam tantra manggone bebrayan. Nuwun para kancang sedaya ingkang dalem putri sampun paripurna pasugatan saking kambalat putraku ki saged pinanggih malih wonten ing sabda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.